Kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru maring ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku. Iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire, yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Qur'an hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadhil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misale Allah dawuh ning Quran, "Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah." Pokoknya walhasil nak ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoknya Allah nggih pengumuman wong sing dosa nak salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus beristighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rekon. Kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng, Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah. Niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, riyen Pak Wonto ana digonjakno, bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Bariku guyu. Lah sing ngojek nak kok. Jinan putih to, bar delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira kata kok, dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki, ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran iku guyu. Cek apike kawulaku gak salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dekne napa? Nah ono bar istighfar rasa nangis kok ana hadis. Jadi kula ngaji ngawur ku amdan, kula arogan ku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus ku amdan. Kula riyen guru kula adalah seneng guyon, bapak kula bisa seneng guyon. Bapak badhe kabudut itu guyon. Bapak nu ape kabudut itu yakin ape kabudut itu guyon. Jadi nggih guyon nganti kabudut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih apa? Cek guyon. Yo ngape mati mbok dakoni rumah sakit bareng, nek rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lho, aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khatam lho eling donga khatam. Pas badhe donga khatam terus kabundut. Tapi tidak sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, kowe mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan maman. Tapi kan ra mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, mbok kurang layak sih ora mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Mana kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi, bar istighfar nopo gu. Pangeran sedawuh sing gawe pengumuman mesti yo, dari kamar pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo lu seru to, gitu. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan golek kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jaga roh. Lho boten iki karuan lho. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali? Aku dhisik ya roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki jare niru guyune pangeran. Engko kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Saya nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti kronolog bisa. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis, orang jaminan ngiling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks. Cara penyakit itu pun kronis, pun apa? Penyakit sing campur-campur apa ten? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to nggih, misale sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih betul. Kiai biasa dicucuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mek wedi dosa dhuwur ndi.
Lho dijatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji, ra sido tuwak mbek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur sih. Isin. Jujur. Lah pangeran perso, air mata buaya ora. Lah iya misal samar ki terkenal diundang pidato gak sida mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana apa wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian diundang kok dibatalno sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sida bodoni wong, nek pidato bodoni kan ora sida bodoni wong. Misale pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dekne terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dekne acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin. Calon bupati. Dia ini santri kula sering ngaji betul. Takok lho. Suwi Gus ngeten iki. Pidato mudi-mudi dibatal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, tak takoki lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Nah, ini adalah takam susah perkara contoh salam tempel. Lah sing perlu istighfar itu ya susah perkara gak sida untuk salam. Dan lha iku wae tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasab niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah, coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah piye wukuf ning Arafah ben ngumpulno bin al-hilli wal haram. Wong dosa-dosane gede wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Bagak. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gede. Cara pangeran malah ngenyek. Nah, jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repote iki kok kan gak umum, kesane kan kepedenan. Terlalu percaya napa? Lha sing dijalin iku kula. Paham ge. Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah sopan. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane yo ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe jek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cum. Kira-kira bom tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnuzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku wae ora wong kasapan nak nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Lho kayak gitu bebokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang nopo ibu. Kowe nganggo prosedur fikih.
Dalu-dalu mamet tok assalamualaikum ibu angsal mlebet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Tadi gue ngagak cikinya pamit meneng. Nyun sewu badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira bohong tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti bohong kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau jadi kiai, seorang ngomong, tenang mawon. Gue saking yakin kula, nah Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampean ora hadise kadakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau ada aliran sesat jelas gaung kita apa itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niku wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isinya bari istighfar nopo. Ayo ora sampean sing ngomong sing sampean dibantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Dadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune pengen apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda, dia ya orang soleh, tapi soleh pas-pasan, dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan, ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat, pemuda itu ambil, masuk ke swarga. Barang dimasuk ke swarga, tak ibu pangeran. Bukan neraka, wiridan, ya Hanan, ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus, badan itu pengiran beda. Ya malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya. Jenenge pangeranku rapi. Kata itu ngongkon lebu, ora bakal ngongkon metu. Jadi kalau niku melengak niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus niku ono. Sodap ta, bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya tidak kok keluar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tawari carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi tapi telepon rokok gue Gusti baca duta kula kata. Malah diblesin malah. Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana inda goni abdibi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula, wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon ke pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon mbek napa? Pangeran. Mane kula ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang hisab saya siapa? Ya sekali Nabi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku yang kaji Nabi, takut saya itu piye takut ngono terus mulai itu piye. Barang mulai ditakut yang kaji Nabi, alah takut itu mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang dunia ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik saja. Lalu buat Nabi guyu. Kenapa ahli suarga itu loh ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir biru, khawatir macam-macam. Karena dijamin Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Lane wong nek sama malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Mau dene kok gawe nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke gawe elek. Akhire elek nopo? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma hadatsa bi anfusaha malam takmal atau takalam bi. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora.
Terus dinteni sampai 1 jam. Gak ditulis saya. Enggak nak menawa wa ati saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pangeran wapian. Lho kula nu apal hadise. Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiul lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat yo, sekali salah. Catat kan. Nah, nek pangeran gak dibarosi. Alasannya pangeran nak menongko istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis Sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu ora sering nyatet. Mulane hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri aja. Mulai deh nih. Lagi pasti kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok dengan Nabi. Lalu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Nanti Nabi kena penroh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kalau nganti saya ini saya kepengen golek hadis yang bangsa nangis itu belum ketemu, paham? Jadi kalau sudah salah nona hingga detik ini masih pakai. Ya pakai guyu nih gua pakai guyu. Gua nak Mustafa sering nangis roh hadis. Tapi ya aneh dong, Mustafa roh gue aneh. Iya aneh. Buatan ini tenan, buatan ini. Paham ya? Nah, Mustafa roh keluar. Iso wae Gus Pak, roh nak aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sehingga dia wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, apik di rojak be khauf, arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau Allah jadi kiai ya yakin salah kula nggih gak ada. Tapi kalau yakin apik kula, dipede mawon kula. Kula ngerti yang Gus sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah kula ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira bihamdi rabbika lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pangeran. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah orang soleh tahu dosa kan eling terus. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus. Istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takbir, kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Spesial ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni, ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran nek etong poin ati poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya amal miskola dzarratin khairan yarah wa may ya'mal miskola dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem elek nyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula agak lha bodho tak pinterno. Oh. Mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara nyai ruhin wong skritenge ora gitu. Itu lagi duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi
ditulis. Tapi misalnya akidahnya rukin sesat di selamat nobah. Artinya rukin rusak di resikno. Wah, ini luar kabeh. Oh, jelas nih, gue jelas ya. Mun anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi nak nyarukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah, malah ra badhe meneh. Pokoke deposit kula wae. Pedi mawon. Lan gua mboten nate di sepuro rugen mboten nate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliatan terus nggo nyaur rugen mau 10 poin kan. Dia sukses pas ketane didamel gambar. Kertane gak ada pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iki ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir. Nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur 7. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, maghrib. Terus soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu eling hidayat yo kasus yang maujud atau hadiah yang mau. Kan enggak fair, masa kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Ruhin dadi buruhku, terus dene mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandine ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham ya? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus itu. Mboten niku mboten kuyon. Nah saiki wali-wali nanti cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur iku setan. Ini kalau nyuwun papa di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Ibu eling-eling pisan. Ibu anugerah songko. Nak dosa itu sesuatu yang maujud. Iki yo maujud. Kenapa maujud iki bu eling-eling? Yang maujud iki rabu eling. Kan tidak fair. Jadi buatan apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat tayan mau. Pamaya amal miskola zerrotin khairi yarah. Wa maya amal miskola zerrotin syarri. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih. Tapi aja koyo kanca kula dikonco sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Ya suka, duwe miliatan. Berkata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhiru. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang kerjanya ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah domo, sudah bilang jadi. Tapi segebuka masih percaya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan gue ingkar khobisan atau iya. Gue kurang ajar. Hanya anak kiai sekali nakal repot. Nakal orang dalile pak. Ya puasa juga senang deh. Nomor dua ini babal kedua orang tua malah saya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nemu. Tadi sudah bilang bapak saya kalau ingin karena khobisan. Jadi sorenya sudah suci pak, sudah disucikan. Berkuala dari sudah bilang sudah apa? Kacau kan. Disalahkan orang kenal, dungo itu orang tenang sih. Dungo itu orang apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus menurut saya. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Ide apel lah, itu esnat monek pangeran itu juga. Nggak jadi itu tapi jangan api.
Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, wong hubungannya mbek pangeran ngeling-eling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kula pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas, alim-alime sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafir ku iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendosa sangka kafire yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengin lah. Pokoke jenengan rojake sing duwe. Jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid kula sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mun fair ya dalilnya jelas kitabnya napa? Nah, ana guru sampean dudono kitabe wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nek istighfar nangis ngene-ngene. Jembok nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau wa bukia, itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idzatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadau wa bukia. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi di jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuksi sana an alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik kaya jenengan muji teng gate jenengan tiyang. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue husnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono gablek kok ten krono yakin nek Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Jarene ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ihya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi bagus saja. Pokoke aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing enak-enak iku aja elingno. Kowe nek nyifati aku sing indah-indah. Terus misdaku dzalika qaulu ta'ala fasfuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmat-rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misalnya pulau jadi kiai, atau jadi wong alim, masalah pulau gak kata. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate Allah. Dan misalnya pulau kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca para pengira. Ojo kok ngeling-eling setan nih. Untungnya opo kancanan rugen, malah setan ki nang. Terus gak prospek. Malah setan ki. Eling-eling ngono malah napa? Misalnya kayak dibujuk judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek aku, misal jaluk tonggo malah koyo pun. Kok delok sisi napa?
Positif. Iku kula sering takok kula, kepen roh ngamuke kula. Mergi kula nu teorine iki ngoten. Paham nggih? Jadi wis lihat sisi positif. Nah Imam Syafi'i malah oleh marahi luwe elek meneh. Kabeh wong alim mesti cangkem elek, tapi cangkem elek wong alim tegarani ngendikane. Asline yo kacau. Asline yo kacau. Termasuk Jurorul Kalami Syafi'i, mutiara Dewi Imam Syafi'i sing diriwayatno Imam Nawawi ini Mas'lun. Kulo cek eling. Wa min Jurorul Kalami Syafi'i dari Imam Nawawi. Imam Syafi'i dawuh paling tak eling sito. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong kok seringe kak ngekeki kuwi padha karo ngikat kuwi. Mergo al insan Abdul Ihsan. Wong pengapesane mbek wong sing apik. Wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong kok ngeleki kuwi padha karo bebasno kuwi.